Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa. Ing wekdal iki menika badhe ngaturaken pawarta babagan rusaking dalan ing Desa Banjaranyar Kabupaten Brebes. Dalan sing rusak amarga udan lan para pengendara motor kakep lewat lan asring banget anak korban sing tiba amarga dalan rusak. Warga sekitar arep sambat amarga dalane wis suwe ora didandani. Ayo langsung nyambung karo anggota wartawan sing ana ning lokasi. Monggo Citra Yuliana. Nggih, matur nuwun sarita ing dalem studio. Kula ing dalan utawa area Desa Banjaranyar sing rusak. Blas kanggo aktivitas sehari-hari. Deleng ugan kene ana pengendara sing keangelan nglewati lubang-lubang sing sangat akeh. Kula Citra Yuliana kebetulan kemeriki enten warga lokal sing kula wawancarai. Permisi kali Mbak Sinten, kula badhe takon sawi-sawi seperti ingkang rusak punika sedikit pareng Mbak. Inggih pareng Mbak. Dodos menderek karena pemargi punika angsal nyediakeun utawa kecelakaan. Alasanipun napa Mbak? Kan saged damel upamipun menawi tiyang punika medal. Dan Mbak menawi jawab ladanipun mungkin saged damel kecelakaan dan mungkin izin yang menalan Mbak. Kados pripun pangajeng-ajeng Kak damel pemerintah margi niki Kak? Ya mugi-mugi saged dipundhandani malih mangajanipun. Ya wis nggih matur nuwun Kak. Nggih pemirsa semanten warta saking kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagi kula bale maneh kanggo salita ing studio. Nggih matur nuwun Citra Yuliana kanggo laporane. Kula Salisa Wilatul Ahmar minangka pembawa acara ing siang punika. Matur nuwun lan ketemu sampean ing wektu sing pada lan ing acara sesuk. Sugeng santen.